Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa Wawarisa ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke kok piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatono. Kok urusane ora usah wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirim kowe kae. Wah, asem ora. Tak pangan anakku barang e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dukulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ta, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai yo. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan. Aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ki kurang ajar ora men. Mong hati-hati lho, Mong hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto ngandhake Kartomarma. Ayo oke, padhake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku nek arep arep paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng nampak-nampaki ku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suarep aku tak kendharat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kanthong. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Telangkung kas kecakno anggen jengan dikolenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga mraptanipun Kakang ning Brojing Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Ndoroko menamit pasang kaliman tabit Koko Prabu ingkang rayi garep urujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa sira ngabekti karepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Setyaki kula pundi nggo jimat paribih dayana ing kasantosan mugi boten langkung kasekecakno anggen jengan dikolenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Gatra ya Brojing Ndrawati dina samengko iki nadyan ngabdipun Patih Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula Kakang Patih Udawa nggih kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun yen kabeh piranganing para nayaka para Punggawa munggahing para kadang Sentana ing Ndrawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun nanging aja lara atimu yen Kakang Patih Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa waduh diweji lajeng kalepatan kula menapa kula nandhang lepat upami kula kadhak lepat dosa menapa badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala kenging menapa paduka mboten nampi dhateng sembahipun abdipun Udawa diweji sembahan kula ing Mandura Kakang Udawa wonten timbalan nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendra minangka dadi nalindra makuthaning bangsa ing Mandura nanging aku ora bakal lali dok nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kalawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa ana Widara Kandhang mongko yen ditonton babakan yuswa
diitung babakan umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing ngatasé taruna nampa sembahing kadang reda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang? Mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Pati Udawa ndak apa lamun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora malah kosok baline. Kanggo nomboki kelawan kabecikanmu duk nalika kowe nggula wentah kelawan Baladewa. Sembahe Baladewa tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka tasih emut dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah. Kakang Pati Udawa iya. Mboten langkung kasih kecakno njenengan kula nggadiwuji sembahan kula. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Gatur ya Projing Ndrawati. Nuwun sewu Koko Prabu. Andadosaken gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Ndrawati. Sasamunipun Paduka tedhak wonten ing Projing Dewaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun Paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rikelenggan menika Paduka badhe kepareng rawuh wonten ing Projing Ndrawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk Paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya mijiki ampian Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kresna iki kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihing pun Kakang nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisusungake kelawan pun Kakang Mandura. Ngelingi nadyan Siadi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Projing Ndrawati pun Kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura. Nanging rasa pangrasaning pun Kakang tanceping pun Kakang kelawan Siadi iki ora beda kaya nalika urip. Aja bedak-bedake. Dumesira Yayi wis dadi nalindra pun Kakang wis dadi nalindra. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajaning kemengkono mau ora sak trepe malah sira pisungsungake kelawan pun Kakang Mandura. Sebab pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Projing Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirunggan kula warga Ndrawati bakal tedhak tetinju marang Projing Mandura ilangno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati. Kyai Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene Paduka kepareng tedhak wonten Projing Ndrawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang raying Ndrawati Koko Prabu Mandura. Kyai Prabu Kresna wonten timbalan ingkang dawuh kagiat penggaling pun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara ing Ndrawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Projing Ndrawati kacena lamun Kyai Prabu Kresna nedhenganake pasewakan agung kepasang yogya katuju ing inu tumulipun Kakang daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan kelawan Kyai Prabu Kresna ing Ndrawati. Yayi apan pancen ana bab ing wigati ingkang bakal pun Kakang aturake kelawan sira Kyai Prabu Kresna. Mula aja nganti duna dungkap panampaning sira Kyai Prabu. Apa mbok keparengake rada mingset ngripun Kakang sowan kula semanggaken Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya Kyai Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Cemadhong dawuh timbalan Paduka Kanjeng Koko Prabu mugi kepareng ngambah baruna dhateng ingkang raying Ndrawati. Kyai Prabu Kresna iki wonten timbalan ing adawu. Satempunipun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangerten sepisan maneh pun Kakang matur satemenipun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semana Kyai Prabu Duryudana nimbali kelawan pun Kakang supaya sowan ing Praja Ngastina.
Sawisipun Kakang sowan ing Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Yayi Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing Subena Tumbuk Bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Pekabaran menapa Koko Prabu? Jagat ingkang keberbegen marang umandhanging Yayi Prabu Ndrawati ingkang padha ngabarake marang kahananing Yayi Prabu Kresna. Inggih babakan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata? Yen to Yayi Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Kresna, para Kakang Wasulana, pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur, aja mbok luwi, aja mbok longi. Yen pancen iya larah-larahe piye, tumulipun Kakang nyadong timbraning Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati. Koko Prabu, ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu lelampahan ingkang lumados wonten negaring Ndrawati. Apan kepara saestu bilih kalenggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing semebar mau Yayi Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye? Kok sira-siadi entuk putra angkat monggo tumrapun Kakang putra mono kanugrahane Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun si adhiku nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Koko Prabu, mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dhewenipun nggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ndrawati. Nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanudya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu. Putranipun sinten, saking pundi? Piyambakipun ugi mboten saged matur. Aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manipun ingkang rayi Ndrawati tumunten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula. Lan sakmangke sampun mapan wonten negaring Ndrawati. Wis mapan ing Praja Ndrawati, kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndrawati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Prabu. Lah dalah Endang loro temon. Kasinggihan mekaten. Nuwun sewu. Tepunging wimba rengunging pasuryan kadiwonten inggih badhe kababaraken dhateng ingkang rayi Ndrawati. Sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang loro temon. Lah iki ngene Kresna. Kepasang yoga katuju nginu. Satemenipun Kakang ki ora kok mung kepengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran Endang loro temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang prapta nang negara Ngastina, pun Kakang pinangisan lan Atma Jendra Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri Ndrawati ingkang jeneng Endang loro temon. Mula aja nganti kleru pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndrawati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang loro temon. Kasinggihan mekaten. Lah yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati dianggep bune-bune sok anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang loro temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang loro temon badhe dipun dhawuhaken kan Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Najan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis wala-wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalendra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu Endang loro temon ingkang wigati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake ran putra Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu Koko Prabu.
Menawi babakan menika kula namung jumurung ndederek namung tumrap ingkang rayi Ndorowati tiyang nambut silane ngakrami menika tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodohaken dhateng lare menika nanging lare menika ingkang gadhahi jodho piyambak kanthi tetali raos tresna sabab menapa kok Prabu tiyang bangun Bale Wisma tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusti tegese piye? Gegaranipun tiyang nambusane ngakrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, gak pareng kaping papate wilujeng. Menika gegaranipun tiyang ingkang nambusane ngakrami. Sik. Lek mung urut kemawon rada kleru ki mau. Setunggal seneng ya angka loro kenceng angka telu kepareng angka papat wilujeng tegese piye seneng menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal tegesipun keplok kedah asta kalih temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu tiyang bangun Bale Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wontening ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu. Rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dijangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Praguta kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bale Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati menika nggih mboten badhe prayogi kedadosanipun sebab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan ya bener sabanjure ingkang kaping 3 kepareng menika tegesipun njodohaken pinanganten menika mboten kok njodohaken awakipun piyambak nanging ugi njodohaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Mudhawerda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala bener sabanjure ingkang pungkasan wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sarwi ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumahku ning dina. Tegesipun menapa? Siadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng merga ana salokaning para sepuh ingkang nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si lara temen mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa. Tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Ngono ya Kresna. Inggih. Mila sak mangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula indang lara temen menika badhe kaboyong wonten Garing Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe andhawa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing rayi Ndorowati supados nanteng dhateng anak kula.
menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandra Kumara kula semanggaken nanging menawi mboten kula nuwun sewu mboten ana teges kula nduwa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Koko Prabu nggih dereng ngantos pun nanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong lho lha iya lha iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki wigatine apa Kresna Timbalana nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndrawati ya abdi Ngamarta kasinggihan mekaten Timbalana apa wigatine mbok menawa ana perlu bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna Koko Prabu lenggah prayogi ya Petruk padha kanthi harja sak pramtamu ning negara Ndrawati Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladone dumawahing lawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatak ingkang ngabdi anggenipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten jernyatanipun kula menika namung batur iya Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi jimat dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora krungu lho krungu kok meneng bae agi nganu ngrasake mambu bakmi Bagong kira beda karo gane dhewe ya Tru ngomah kae ambune ming telek wae kene iki kraton ya ana ndi sing mambu sate ndi sing mambu bakmi ha iya ya beda kraton karo ngene dhewe ngene piyai luhur karo kere-kere ya awake dhewe wis ora bakal padha timbali sinuwun Kresna heeh Bagong dalem padha kanthi harja sak praptamu tansah pinanganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan iya Bagong prayoga nunggun mulungguh sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Petruk kandhung bolong padha rarja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den yo tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun yo tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawendhasaken jimat paripe wah kowe kemos kami sosolan lambene ra Petruk kandhung bolong padha rarja sapraptamu pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih den yo Petruk tak tampa Bagong nun padha kanthi rarja sapraptamu pinayunganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki bekti kula kunjuk Ndara Setyaki muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayaning pasantosan Petruk ora harja Petruk Ndara Pati Udawa iya wilujeng den bekti kula kunjuk Ndara iya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih Bagong padha rarja Bagong Ndara Udawa iya wilujeng den iya Bagong suwirane nggon aku kowe nggih sibuk kula saniki dadi ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih iya pun panen apa wis napa telo wah cocok kuwi dibakar kari gagange terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang ora sanesu kowe ora dipun sekecakaken nggih Ndara Dawa lho kuwalik oh nggih disekecake Bagong nggih sampun mboten kirang prayogi Petruk dalem sowan tanpa tinimbalan gawi kaget ana wigati apa Petruk sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa apuren ta mbok bila wonten tempat kula nggih kula mun jatur sapaduka sanata ora dadi ngopo Panakawan matur suwun dungkap angka kalih kula menika dipun utus dening Bapak Semar
Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndorowati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan Sirapana kawan sowan ning Project Ndorowati. Ngeten jenenge. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petro? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat, nggih. Lah critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madoten cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat kok, Semar ki salat. 5 wektu malah ini. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petro, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun nonton bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok, kabeh do ngundhangi kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah, tanpa pernah, ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le lumaku terus ngeyup teng musala riku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biayine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek niku tenan. Aku lho ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sisi Bagong kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula wali bareng kali Bagong kaya dianak tirikan. Sing sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul duru mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanting karo bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki. Nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi
ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha mau mengkere kok arep gayo anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayo wulan muta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayo putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lha nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang Anusen Endang Lara Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iya dadi angkat junjung to iki? Putra angkat. Iya Petro. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kuwi entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangsen karo Semar. Ora Petro, ora. Iki pancen kanugraning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis gawa angkutan ta Kang. Heeh. Gawa apa kowe mau? Tosa. Manten ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi ruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Lara Temon bakal diboyong pidhawuh karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Lara Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, wigatine dawuhe karo Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi?
Gong awak dhewe iki ora sida mboyong endang lara temon. Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura arep mboyong endang lara temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mboten. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake lho Mas. Pranata cara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang lara temon bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Neng ngaten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe mareng wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Pak. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning konsep nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan endang lara temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Kok uda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur iya piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok. Kentir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne Kentir, ibune Ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampean sinuwun Darawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye nek labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho ora usah kerja bakti wae ngangkati watu dhewe.
Niku adi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip ing enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Kadempel. Ngaten dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dadok dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka Gustina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah ora mau ora sampe melu-melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Lara Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora arep ngregon-ngregoni nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndara Trema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Enjang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang minta batin. Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap Lesmane jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Kampet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku kuwi atoi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung duna-unake ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Mapa kowe nagih? Aku sing utang wis santai kok. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sican kono. Ora wedi aku nek mung ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditisik nggo aku kok. Oh iya, Dok. Aja mulih sik kono. Dumeh jonggo kendaraan dhewe mulih sik kono. Bagong, wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepala nyata. Gadewa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin
Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Laratemon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, wah mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon, kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tandadamu anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Tur sampean niku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sundari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetok. Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu iso mboyong Endang Laratemon. Mula sampeyan dadi palanging Baladewa. Ora rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Cengele. Mangjat kurdos rumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penae ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele. Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Baladewa arep dundang sapa nek ora Bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup eneng Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipanteni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupak lendhut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik lho. Mak sering penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah?
dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Aku saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke. Tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni apa? Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Lah iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene iso ngluwih kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanan tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa, ora keditawake. Ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu rangkul cagak tersiut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi Bawa Leksana, Liloing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ana. Halo. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa ta apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Kok ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petro perang nanti megap-megap ora tak goleke wis ta kok. Ben ora tak tukoke. Kang rembung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa ini kok limbo kok matane abinge ra jama-jama. Belekno pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Wedan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan. Metu njaba Bagong. Nun niki nges. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bleguduk suwaru gimbal, suwarante, hawala. Nuwun sewu nggih ingkang Bapak ing Sokalima Cemadong dawuh kados pun kanggen paduka. Sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika nindang lara temon. Nuwun sewu ing abdi kepatihan Cemadong dawuh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut puntur sasana Cemadong dawuh lho. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marma Cemadong dawuh. Bodono. Wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang ora temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna. Lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat namipun Endang Lara Temon.
Oh, syukur menawi ngaten. Gegayanipun Lesmana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sangganing para sata kura wingking nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Boduna wonten dawuh. Dereng ngantos Sai Prabu Kresna maringaken atmajanipun Endang Lara Temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yai Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Lho. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng Endang Lara Temon. Badhe dipun dhawapaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedrek rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Yai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling kanepson. Kula padu kalih Bagong. Oh, panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kaliyan Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Mboten mawas kaliyan panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, nggih. Panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika ampun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sungkur kadidyaning Baladewa, menang boyong Endang Lara Temon. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Hayam Senguni. Wah, wis mboten nonton sing elekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula kula dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Nur. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong dedan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Poming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur wae Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak ndiding kok mungsuh kere. Wegah kula. Nur, iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah, ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkat to ya, Nger, aja nganti dadi dukane Prabu Baladewa mangkat to. Kartomarma Swatama Durgempal Dur Sasena Durmagati kabeh padha dibudhalake Citraksa Citraksi. Cing cilipit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil bakal siji. Nggih, ngestaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat to kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to? Nggih. Yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu pareng kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora lambemu, ta. Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena ning permubal babaling karepson. Wong nesu ora apik.
nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sik tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna, Patih Sengguni. Dursasana kabeh eneng negara Ndrawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa, lakonana uripmu kanthi tuntas. Sok nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nek omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nah nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndek rokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi nyolong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi lho Kurawa. Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok memper karo sak dik 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Ha iki perkara kowe engko ndedit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, Aku ya mlebu. ning aku sik sing mlebu. Oh ya. Kowe ning jaba sik. Oh ya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh. Terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh ya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik. Aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh ya. Lah nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to? Kowe nang kono apa lunga? Agena lunga. Anten aku kepluki bakule. Wis dadi sistem. Saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Truk. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Nek mesti mesem ning atine kuciwa. Lah daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, Heeh.
Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Tok dasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok. Tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Nggih. Nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 Mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora ngersake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama Ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya Le. Wis apa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. ya ben tak niati ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu terus. Ayo ditataki. ya Ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Nek mengkon perange wis siap. ya nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing kaya kebedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gagas sangkem kowe ya mumet Hendra. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyana Patih. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikane anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup anane ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mangke ndak darani kula Mbati Bagong. Ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya iya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani kok padake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa babar wis ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora usah wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Ha tak kirim kowe kae. Wah asem ora. Tak pangan karo anakku barang Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dukulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ra, Truk. Heeh. Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai yo. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketuwa di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe ngomong kowe iki ketune patih ki kurang ajar ora men.
Mong hati-hati lho, Mong hati-hati. Bagong sajae wani karo Kurawa. Lah, Ratranto ngandhake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarung gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng nampak-nampak iku lho manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suar aku tak kendarat ditani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kan kowe tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawake sapa sing wedya sing pabalakan. Laden hayo dewa gati. Pengiran Pati Negara Kesiya kadang soto Negara Kesiya. rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan mudhar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing cekane Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok jajamu baraka. Aduh. Dia. Bosiar. Go. Ada di sini. Tiba-tibaku bocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Bosiar. Bosiar. Ejan. Tantup kalau jekit. Iki apa ya? Saka Paci cilik aku kowe. Ora apa-apa ejan. Cokot ke tikus wirok. ora wedi. Ayo cokot. Ora apa Ejan. Cokot ke kobling kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhoku. Ejan. Wis entek. Usahane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durma ganti kok picing kok beseke nang lemah manak wit kambil Durma. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durma ganti ya kuwi bae polak-walik ing jaman ageng sing ngopo. Heeh. Wah jan akeh banget iku Kurawa Grong nganti gembrobyos. Iki urung sepiro ana saperangan sing urung maju terus. Ah iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mawen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Iki tak tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke sedegan. Gong,
Mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedit kok ya cedhile ra jamaah. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprok ning matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Surawana. Jah kula man. Kalah. Nggih pangestunipun kawon. Mungsu Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis netokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih diunekke isin. Kalah ya kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Leh. Tirtanata. Inggih pawon. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben wong nyatane ya kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah ya kalah. Gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mungsuhe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku. Niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamlih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus Kula gawake aji-aji utawa pusaka kula, Man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ki arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Niku kula entupi kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo, Man. Ha iya. Pudel kula entup kodhok kelok. Kula beto kula templek kulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan, Man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus Kalah. Petruk ngantem kula jeblet. Kula jajasila kula dibleseke tek lepal niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget jeloke siraku robis. kalah. Kalah, Man. Kowe iki Kadamnata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Kok Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah karo Panakawan nek cara aku isin. Nek jala kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lah niku nek isin mesti melem kok. Anyan kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing gurung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi Keman. maju po. Mungsuhe napa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis Kula sing ajeng maju methoke Petruk. rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudan tetelu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawok anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku
niku kepengin angok-angok sapi teng Neraka. neraka jahanam. Mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngeweke kowe omong ki melu sesek ki. Kula aturi sumikawan. Petro. Edian kowe. Uwani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjo ngakirat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggon ngomong tuthuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe Niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. iso akeh panjen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi iki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi Nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. ingone ra ono sing mangan. Sing di omah tuna, ya. Turah akeh ora ono sing mangan ming basa. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petro wis penake nang kono ya nek perlu semuri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku jaluk pamit. Sing hati-hati. Kok kaya ora weruh liting telebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man, kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Tro. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lho lah iya, mergo nek sampean menang kalih Petro, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petro. Dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Heeh. Pak Kuswati. Lho. Kowe kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe Cetha ora wayang
wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana citase kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? Ya ora ana. Ora ana. Mula tinimbang kula njata si Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya, iya. Begitu? Ya, Paham? paham. Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener, bener. Mbambangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kula Bos. niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini Sinuwun Prabu Mandura. Kula tak matur Sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Hah. Kok sesek lho dadak. Gagas menungso siji kae. Rumangsa Citransfer nang ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. iya ya. Wila dicegati tenan. Angger maju kok dicegati dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju kok nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal.